Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadatsani. Lan nyeritani. Sobo Yahya ing ingsun. Al-Malikin an Yahya ibn Sa'idin anna rajulan. Teman setune wong lanang iku saala takon sopo rojulan Aba Musa ing Abu Musa al-Asy'ariyah wakola mongko ngucap sopo rojulan ini teman setune ingsun iku masistu nyesep sopo ingsun an imro'ati saking buju wadon ingsun bin sadyiha saking pentile mar'ah labanan ing pawan fazahaba mongko budalan apa laban fibadni ing dalem jero weteng ingsun fakola mongko dawuh sapa Abu Musa la uro la uro o ora la uro ora nyono sopo ingsun ha ing mar'ah ila kot harumat anging teman-teman haram sopo mar'ah alaika ing atase siro pakola mongko dawu sopo Abdullah ibnu Mas'udin ungzur ningalono siro maza ing opo tufti aweh fatwa sopo siro bihi kelawan maza arrojula ing wong lanang makola mongko dewu sopo Abu Musa famaza mongko ing opo takulu ngucap sopo siro anta iyo siro makola mongko dewu sopo Abdullah ibnu Mas'udin la rodo ata ora ono tunggal susun iku maujud ilama angin nyusoni kanagang ono poma iku fil haulaini ing dalem umur rong tahun pakola mongko dawu sopo Abu Musa latas alu ojo takon siro kabeh ni ing ingsun ansayin saking swiji-wiji makana ing dalem selagine ono sopo hazal habru ikilah wong alim kang kaya mangsi iku baina adhuriku ing dalem tengah-tengah sira kabeh babu jami'i mautawi iku bab kang ngumpulake perkara ja'a kang teko apa mafir rodoati ing dalem tunggal susun Hadatsani sopo Yahya an Malikin an Abdillah ibni Dinarin an Sulaiman ibni Yasarin wa an Urwah ibni Zubairi an Aisyah ta Ummul Mukminin radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi
yahrumu haram minar rodoati saking persusun oboma berkoro yahrumu kang haram oboma minal wiladati saking lahirake. Wa hadatsani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Muhammad ibni Abdurrahmani ibni Naufalin annahu teman setuhune Muhammad bin Abdurrahman iku kola dawu sopo Muhammad bin Abdurrahman akhbaro awai wartoni ing ingsun sopo Urwatu bin Zubairi anna Aisyata umil mu'minina radiyallahu anha anjuda mata binti Wa'ab bin al-Asadiyati andaha teman setuhune Judamah iku akhbar aweh warto sobat damah sobat Judamah ing deta andaha teman setuhune Judamah iku sami'at bidangan sobat Judamah Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu halidawu sobat Kanjeng Nabi lakot hamab yakti tab lakot hamam tu yakti teman-teman nejo sopo ing lakot hamam tu yakti teman-teman nejo sopo ing sun an anha ing yanto nyegah sopo ing sun adil gilati saking jimak wadon kang isih nyusoni jimak wadon kang isih nyusoni hatta zakartu sehingga iling sopa ingsun anar rumah ing teman setuhune kaum rum wafarisalan kaum faris iku yasna una agawe sopa rum lan faris lalika ing mengkono-mengkono gila falayadur mongko ora melarati apa zalik boten mempengaruhi auladahum ing piro-piro anake Farum lan Faris kala dawuh sapa Malikun Imam Malik wal gilatu tawi gilah iku ayama sayen to jima sapa rajul wong lanang imro'atahu ing bojone rajul wa hiya hale utawi imro'atahu iku turdiu iseh nyusoni sopo imro'atahu wadasan ilan ceritani sopo Yahya ing-ingsun an Malikin an Abdillah ibn Abi Bakr ibn Hazmin an Amrota binti Abdirrahmani an Aisyata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anaha teman setuhuni Dewi Aisyah iku kolat dawu sopo Dewi Aisyah kana ono iku fimaing dalam perkoro umzilakan denturonake opo ma minal Qur'ani saking Al-Qur'an opo asru rodo atin sepuluh piro-piro susonan maklumatin piro-piro kang den werwi yuharimna kang dade ake mahrum kang dade ake mahrum opo asru rodo atin cuma nusihna nuliden salini nuliden salini opo asru rodo adin bihomsin kelawan limang susonan kelawan limang susonan maklumaten piro piro kang den werwi fatuhu fiyah mongkosi dosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahuwa hale utawi bahwa hale utawi nusih nabi khomsi maklumatin iku fimaing dalam perkor yukro ukang den waca poma minal Qur'an di saking Al-Qur'an kola dewa sopo Yahya kola dewa sopo Malikun Imam Malik walai salan orang iku ala haja ingatasi ikilah khomsin bihomsin maklumatin bihomsin maklumatin laisa ala hadza opal amalu amal kita bubuyu utawi iki iku kita mertelaake piro-piro adil tinuku babu mautawi iki iku bang mertelaake perkoro
Ja akang teko apa mafi bayil urbani ing dalem akad bek. Akad bek kelawan panjeran. Akad bek kelawan panjeran. Uang muka nih. Hadasani sopo Yahya an Malikin anisikoti saking wong kang adil. Indahu ing dalem mungguwe Imam Malik an Amrib ni Suaibin an Abihi saking popone Amrib. Anjatihi saking bayi amrin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sopo kanjeng Nabi an bayil urbani saking akad bek kelawan panjeran, kelawan panjeran. Kala dawu sopo Malikun Imam Malik wadhalika utai mengkono mengkono bayi ul urban bima ing dalam perkara nuro kang nyono sopo ingsun wallahu taikusti Allah iku alamu luwe mudaneni wajalika iku ayas sariya yento tuku sopo arrojulu wong lanang al-abda ing kawulo awil walidata utawa ing amat awyata karo utawa nyewo utawa nyewa sapa rajul adabata ing hayawan tunggangan sumaya kulo nuli ngucap sapa rajul lilazi maring wong istaro kang tuku sapa rajul minhu saking alazi autakaro utawa nyewa sapa rajul minhu saking alazi ngucap uti kadinaron au dirhaman uti aweh sopo ingsun ka ing sira dinaron ing sak dinar au dirhaman utawa ing sak dirham au aktaro utawa luweh akeh menjalika saking mengkono-mengkono dinar au dirham au akola utawa luweh gigit ala andi janji ing atasi taman setune ingsun iku in akhotu lamun ngalap sopo ingsun ngalap asil ata ing bondo dagangan awrokitu utawa nunggang sopo ingsun ma ing perkoro taka roitu kang nyewa sopo ingsun hingga saking siro painahu palagi mongko utawi perkoro atai tukang aweh sopo ingsun ka ing siro huwa yu alladhi iku minta manisil ati saking regani bondo dagangan au min kiro idabati utawa saking nyewa hayawan termasuk sama nih uang muka nih urban wa itaroktulan lamun tinggal sopo ingsun tinggal ibtia asil ati eng tuku bondo dagangan au kiro ada abadi utawa nyewa hayawan tunggangan pama mongko utawi bondo bondo atai tukang awe sopo eng sun ka eng siro laka kedui siro iku bati lun kang batal diweri sayen kelawan tanpa ijol suwiji-wiji kelawan tanpa ijol suwiji-wiji kala dewa sopo malikun Imam Malik wal amru tayi perkoro kang den sepakati indana ing dalam munggo kita iku anna utam menestuhune kelakuan iku labak sawara ono bahu ya iku maujud di ayak ta'a kelawan yento tuku sopo rojil al abda ing kawula atta jiroka pinter dagang kang pinter dagang alfasiha kang fasih bila budi kelawan piro-piro kawula kelawan piro-piro kawula kawula siji ijole kawula akeh minal habasati saking wong habasa au min jinsin utawa saking suwiji jinis minal ajenasi saking piro-piro jinis
Laisu kang ora ono sopo ajenas iku mislahu madani abet tajir fase. Iku mislahu madani abet tajir fase. Filfaswahati ing dalam fase, walabit dijarotilan ora ing dalam pinter dagangi. Wanafazilan lestari ini, lan lestari ini wal ma'rifatilan warwi. Labak saurono bahaya iku maujud dihaza kelawan ikilah ayyab ta'al abda tajir fasih bil abudi ilah opo atas tari ayas tari yang terima lalahu ayas tari ayas tari yang bihada kelawan ikilah ayat ta'al abda tajir fasih ilah apa ayat tarya yento tuku sopo rojil tuku minhu saking ba'e al abda ing kawulo siji tuku bil abda ini kelawan kawulo loro awil au bil abudi utawa kelawan piro piro kawulo ila ajalin tumeka marih titi mongso maklumin kang den weruhi ida ikhtalafa ing dalam nalikane beda sopo abet babana nuli pertelo opo ikhtilafuhu bedone abet ikhtalafa niku geniku luwe pinter dagang luwe fasih luwe ngerti fain asbaha mongko lamun nyerupani sopo bakdu zalika setengah mengkono abud bakdun ing setengah kang weneh hatta yata koroba sehingga parek pinarekan sopo abud walayak hud mongko layakut mongko ojo ngalap sopo rojul min husaking baek isnaini ing kawulo loro diwahidin kelawan kawulo siji ila ajalin tumeka titi mongso kang den warui wa ini khtalafat senajan topido opo ajnasuhum piro-piro jinise abud kala dewa sopo malikun imam malik walabak salan orano bahu yaiku maujud biantabia kelawan yento adul sopo rojul maing perkoro ya tapi kelawan yang to adol sopo siro maing perkoro istaro itakang tuku sopo siro minjalika saking mengkono abud kobla antas taufiya ing dalam sakdurunge yang to nuhoni sopo siro hu ing ma istaro ita iza inta kota ing dalam nalikane bundeli sopo siro samanahu ing regane ma minweri sohibihi saking liyane wong kang duwe lima ala dirupane sohib istaro itakang tuku sopo sirohu ing ma minhu saking
alladhi minhu saking alladhi. Kala dawu sapa Malikun Imam Malik, layang bagi ora sayogja apa ayustasna yang tadian jabaati apa jani nun widungan widungan fibati umihi ing dalem wetenge ibu ejanin iza biat ing dalem nalikane dendel sapa umihi liana zalika krono teman setuhune mengkono-mengkono ayustasna iku gororon bujuk la yudra ora den werwi azakarun anata iku lanang huwa utawi janin am unsa utawa wadon ahasanun anata iku kang bagus kedadiane kang bagus kedadiane am kopihun utawa kang ala aunakisun utawa kang kurang anggotane kang kurang anggotane autamun utawa kang sampurna amhayun utawa awhayun utawa kang urip awmayitun utawa kang mati wazalika utai mengkono-mengkono ayustasna janinun fibadni umi iku yado ngurangi ngurangi opo zalik min samaniha saking regani saking regani kala dawu sapa Malikun Imam Malik lirajuli ing dalam wong lanang yukta ukang yukta yukta ukang tuku sapa rajul al abda ing kawula awil walidata utawa wadon amat bimi ati dinarin kelawan 100 dinar ila ajalin tumeka maring titi wongso sumayan damu nuli ketun sopo albai uang kang adel fayas alu mongkon jaluk sopo bae almukta'a ing uang kang tuku jaluk ayukila ing yento ngurungake ing yento ngurungake sopo mukta'u ing bae bi asroti dananiro kelawan 10 piro-piro dinar iyat pa'u kang aweh sopo ba'e ha'ing a ha'ing asaroti tenaniro ilaihi maring mubda nak dan hale kontan kenceng kontan au ila jalin utawa maring titi mongso wayam hulang ngelebur sopo ba'e anhu sakit saking mukta almi'ata dinarin ing 100 dinar ala terupane mi'ata dinarin lahu kang kedue mukta kang kedue mukta kola dewa sopo Malikun Imam Malik labak sawra ono bahaya iku maujud bidzalika kelawan mengkono mengkono ar-rajul yabda'ul abda awil walidah ilah wa inati malan lamun ketun sopo al-mukta uwang kang tuku pasa ala nuli jaluk sopo mukta al-ba'i'a ing wong kang adel jaluk ayukila ing yento ngurungake sopo ba'e'hu ing mukta biljariyati ing dalam wadon amat awil abdi utawa kawula wa yazidalan yento nambai sopo mukta hu ing bae asarota denaniro ing 10 piro-piro dinar nak dan hale kontak au ila ajalin utawa tumeka titi mongso ap ada kang luwe adoh kang luwe adoh minal ajali tinimbang saking titi mongso alazi rupane ajal istaro kang tuku sopo mukta ilaihi maring bae al abda ing kawula awil walidata utawa utawa kawula wadon fa inna zalika la yambal fa inna zalika mongko teman setuhune mengkono mengkono inna timal mukta fasa alal bae ilah
iku layak bagi ora sayuk jo opo zalik riyan niku ilaihi niku minal ajali alladhi istaro ilaihi maring alladhi ilaihi maring alladhi wa inna makarihalan aing pestine sengit sopo Imam Malik zalika ing mengkono-mengkono inna timal mukta fasa alal ba'i ilah di anal ba'i akrono teman setuhune wong kang adol iku ka'anahu kaya-kaya teman setuhune ba'i iku ba'a adol sopo ba'i minhu sake mukta mi'ata dinarin ing satus dinar lahu kedue mukta lahu kedue mukta ila sanaten tumeka mangsa setahun qabla antahila ing dalem sadurunge yento tumeka mangsane dalem sadurunge yento tumeka mangsane apa sana ba'a minhu mi'ata dinarin bijariyatin kelawan wadon amat wabi asaroti danani rolan kelawan 10 biro-biro dinar nagdan halik kontan au ila ajalin utowo tumako titi mongso ab adakang luwe adoh minasana di saking mongso setahun padah kolamong kemancing vizalika yang dalam mengkono-mengkono kari hazalik apa bayi uzahabi adol emas bizahabi kelawan emas adol ila ajalin tumeka maring titi mongso kala dawu sopa malikun Imam Malik berojul yang dalam wong lanang ya biukang adol sopa rojul minar rojul isakik wong lanang kang weneh aljariyata ing wadon amat bimi ati dinarin kelawan 100 dinar ila ajalin tumeka maring titi mongso sumayastari nuli tuku sopo rojul awal ha ing jariyah biaktaro kelawan luweh akeh menjalika samandi tinimbang saking mengkono-mengkono rego alladzi ba'akang adol sopo rojul awal ha ing jariyah bihi kelawat zalika zaman ila abada tumeka mari mongso kang luweh adoh mongso kang luweh adoh mizalikal ajali tinimbang saking mengkono-mengkono titi mongso allazi ba'a kang adol sopo rojul awal ha ing jariyah ilaihi mari zalikal ajal kolamat Kola malikun inna zalika teman setuhune mengkono-mengkono rojul ya bi'u minar rojul aljariyah ilah ikulah ya seluhu ora patut opo zalik wa tafsiru mautawi tafsirane perkoro kariha kang sengit sopo Imam Malik min zalika saking mengkono-mengkono arrojul ya bi'u minar rojul ilah iku ayabi ayento adol sopa arrojul wong lana aljariyata ing wadon amat ila ajal intu meka maring titi mongso sumayab daun nulituku sopa rojul ha ing jariyah ila ajal intu meka maring titi mongso ab ada kang luweh adoh minhu tinimbang saking ajal kang awal ya bi'u kang adol sopo rojul ha ing jariyah bisalasina kelawan telung puluh apane dinaron dinari ila syahrin tumeka maring sak wulan sumayab ta'unuli tuku sopo rojul ha ing jariyah bisitina kelawan suwida apane dinaron dinari ila sanaten tumeka mongso setahun au ilanis bisanatin utawa tumeka separo tahun fasoro mongko dadi opo bek
opo be iku in rojaat lamun bali ilaihi maring rojul opo sil atuhu bondone rojul biaidiha kelawan kahanane silah wa atolan aweh hu ing rojul sopo sohibuhu koncone rojul salasina ing telung puluh apane dinaron dinari ila syahrin tumeko mongso sawulan disitina kelawan suida apane dinaron dinari ila sanatin tumeko mongso setahun au ila niswi sanatin utawa tumeko setengah tahun fahaza mongko utawi ikilah in roja'at ilaihi sil'atuhu bi'ainiha ilah ikulah yang bagi ora sayuk jopo haja babu mautawi kikubah mergelake perkoro jahatang tekopo mafi malil mamluki ing dalem bondoni kawulo kang den miliki adasani sobo Yahya an malikin anafiin anabdillah ibni Umaro ana Umaro bin al-Khattabi kukola dawu sobo Sayyidina Umar man utawi sabane wong iku ba'a adol sapa man abdan ing kawula wulan-wulan iku kedue abdan malun utawi bondo famaluhu mongko utawi bondone abdan iku lil ba'i kedue wong kang adol ila ayas tarito angin yen to nyaratake hu ing maluhu sopo almuta uwong kantuku kola dawu sopo malikun Imam Malik al amru te perkoro al mujtama ukang dan sepakati apa alaihi ing atase al amru indana ing dalam munggo kita iku anal muta ateman setuhune wong kantuku iku inistaroto lamun nyaratake sapa mufta malal abdi ing bondone kawula fahuwa mongko utawi malal abdi iku lahu kedue mufta nadan hale kenceng kana ana apa lihat ya nadan podo uga iku kontan kana ana apa malal abdi au dainan utawa utang au ardon utawa bondo liyane emas lan seloko bondo liyane emas lan seloko yuk lam uden warui opo malal abdi au lam yuk lam utawa au la yuk lamu utawa ora den warui opo malal abdi wa ingkana senajan tono ikulil abdi kedui kawulo minal mali saking bondo opo aksaru bondo kang luwe ake mimati nimbang saking bondo istaro kang tuku sopo mukta bihi kelawan ma kana podo uga ono opo samanduhu regane abet ono iku nagdan kontan audainan utawa utang au ardon utawa bondo liyane emas lan seloko wadhalika utai mengkono-mengkono anal mukta inistaroto malal abdi ilah iku anna malal abdi teman setuhune bondone kawulo
teman setuhne bondone kawulo iku laisa ora ono iku ala sayyidihi melarat ing atase gustine abet fihi ing dalem malal abdi opo zakatun zakat wa ikana senajan to ono iku lil abdi kedwi kawulo sopo jariyatun wadun abad istahallakang apri halal sopo abad farjaha ing farjini jariyah dimilkihi kelawan oleh miliki abad kelawan oleh miliki abad iyaha ing jariyah wa in atako lan lamun merdeko sopo al abdu kawulo au kataba utawa dadi kawulo mukatab utawa dadi kawulo mukatab sopo abad tapi amongko anut hu ing abad opo maluhu bondone abad wa in aflasa lan lamun wain aflasalan lamun bangkrut sopo abad akhoda mongko ngalap sopo alhuroma upiro piro wong kang utangi malahu ing bondone abad walam yutabak lan ora detaki ora detaki sopo sayyiduhu gustine abad bisayin kelawan suwici-wici mintaini hisaking utangi abad babu mautawi kikubah mertelake perkoro jagang teko pomafil udadi ing dalem jaminan jaminan hadasani sopo Yahya an malikin an Abdillah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazmin ana abana ibn Usmana wahisa wahisam ibn Ismailah iku kana ono sopo abban lan hisam iku yad kuroni nutur sopa aban lan hisam di khutbatihima ing dalam khutbai aban lan hisam udhatar rokiki ing jaminane kawulo fil ayami ing dalam piro-piro dino asalasa digang telu minhini yustaro awet mangsane den tuku sopa al abdu kawulo awil walidatu uto wadon amat wa udata sanati lan ing jaminan mongso setau jaminan mongso setau kala dawu sapa Malik Imam Malik ma utawi perkara asoba kang ngenani ing masuk wal abdu kawula awil walidatu utawa wadon amat fil ayami ing dalam piro-piro dino asalasati kang telu min khini yustaro yani awet mangsane den tuku sopo abet lan walida hakatan kodia sehingga tutup opal ayamu piro-piro dino asalasati kang telu bahwa mongko utawi ma iku minal ba'i saking wong kang adol saking wong kang adol wa inna udata sanati lan teman setuhune jaminan mongso setahun iku minal jununi saking wong kang edan wal juzami lan wong kang buduken buduken wal barosi lan wong kang belang fa iza matut mongko ing dalem nalikane wes lewat apa asanatu mongso setahun fakot bari amongko teman-teman lebaran sopo albai wong kang adol minal uhdati saking jaminan kulliha yaskabiani uhda kala dawu sapa Malikun Imam Malik waman utawi sapane wong iku ba'a adol sapa man abdan ing kawula awalidatan utawa wadon amat
min ahlil mirasi saking ahli warisan awairihim utawa liyane ahlil miras bil baroati kelawan lebaran saking jaminan Fakot bari awang kau teman-teman lebaran sopoman lebaran min kuli aibin saking saben-saben cacat wala uhda talan ora ono jaminan iku maujud alaihi engata seman illa yakuna angin yento ono sopoman ono iku alima ngawerwi sopoman aiban ing cacat fakata manuli ngumpetake nuli ngumpetake sapa manhu ing aibat faidana mongko lamun ana sapa man iku alimah ngawerwi sapa man aiban ing cacat fakata manuli ngumpetake sapa manhu ing aibat lam tanfa mongko ora manfaati hu ing man apa albaro'atu lebaran tetep ditanggung wakanalan ono apa zarikal bayu mengkono-mengkono akad be iku mardu dan kang den tolak wala udah dalan ora ono jaminan iku maujud indana ing dalam mungguh kita illa biro kiki angin ing dalam kawulo babul aibi utawi kiku pemerdelake cacat biro kiki ing dalam kawulo haddatsani sopo Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'idin an Salim ibn Abdillah anna Abdullah ibn Umar iku ba'a adal sopo Abdullah gulaman ing puno kawan lahu kedui Abdullah bisamani mi'ati dirham min kelawan wulong atus dirham wa ba'alan adal sopo Abdullah bin Umar hu ing wulam bil baro'ati kelawan lebaran saking jaminan wakola mongko ngucap sopo allazi wong ita akang tuku sopo allazi hu ing wulam ucap li Abdillah maring Abdillah bin Umar bil gulami da'un ing bil gulami da'un lam tusambihil bil gulami iku tetemu kelawan puno kawan da'un utawi penyakit lam tusambi kang orang ngarani sopo sirohi ing da'un limaring ingsun bakta soma mongko poro padu sopo Abdullah bin Umar lan Al-Lazi ila Utsmana maring Sayyidina Utsman ibn Affan fakola mongko ngucap sopo arrojul wong lanang ba'a adal sopo Abdullah bin Umar ni eng eng sun abdan ing kawulo wabihilan iku tetemu kelawan abdan da'un utawi penyakit lam yusami kang orang ngarani sopo Abdullah hi ing da'at wakola landawu sopo Abdullah bitu adol sopo ing sun hu ing gulam abdan hu ing abdan sami mawon bil baroati kelawan lebaran saking jaminan wakodo mongko ngukumi sopo Utsman ibn Affan ala Abdillah ing atasi Abdillah ibn Umar ngukumi ayah lifa ing yento sumpah sopo Abdullah lahu maring allazi lakot ba'ahu yakti teman-teman adol sopo Abdullahu ing allazi al-abda ing kawula wa mabihi hali ora ono iku tetemu kelawan abad daun utawi penyakit hali ora ono iku tetemu kelawan abad daun utawi penyakit yaklamu kang ngawerwi sopo Abdullahu ing daun
Fa'aba mongko mampang sapa Abdullah, Abdullah bin Umar ayah lifa ing yento sumpah sapa Abdullah. Warta ja'alan jabel lan jabel sapa Abdullah al-abda ing kawula. Fasoha mongko waras, mongko waras sapa abad indahu ing dalem sandinge Abdullah. Faba'a mongko adalhu ing abad sapa Abdullah, Abdullah ba'da zalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono soha, soha indahu bi alfin kelawan sewu wa khomsi mi'ati dirhamin lan 500 dirham. Kola dewa sapa malikun. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.